warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Mbak Eka di channel Tepuk Gabus Ketuala pemirsa. Bila aku tekan Hotel Mega guys, mergo ATM juga kena kene ya, tak belanja dhisik. Merah guys, belanja sih. Ayo kita belanja dulu. Genjer guys, genjer golek iya ya, ini kok golek genjer akeh guys. Pasar merah genjer sik deh, tak yo sik aku tak tumbasno golek sik tambang seberapa sore sudah sampai rumah. Ini ceritanya kan gini, aduh ATM juga kena sing kene iki mbok saldone mbok piye wong apa jenenge sing pernah tak critani nang pemirsa aku lho. ATM BRI sing kene iki Kapuan kene ya. Kuwi nek kertuku gak gelem nompo pemirsa. Kertune wong-wong iso ngono. Kok sensitif ngono lho nggon-nggon ATM iki. Moro nang merah. Lah nang merah iki bar ono ketelan ATM ceritane ngono, guys. Aduh, aku ki rencana memang pengen golek genjer, mbok tak masak soapan kan tak share kulkas dhisik ngono. Genjer, aku ki kenal genjer iki dari aku merantau nang Jakarta, guys. Wong kono iki kan paling suwen nang bisa ditumis, diurap genjer. Cuma nek panganane wong kono sing rada asin nang lidahku iki oncom. Kuwi aku sik ora doyan-doyan tenanan. Kuwi bukan gak enak, aku gak doyan, guys. Nek genjer yo. Genjer iki senenganku, guys. Genjer iki senenganku. Piro iki mang aku yo lali, pokoke mang 17.000, guys. Mang golek kacang. Apa jenenge cucu ki wis mari cuma isek pemulihan jenenge bocah, guys. Buat brambang bek tempe cuman gue lek seriami, guys. Biasane gue dodol nang dene arep mangan golek anak jajan jajan. Kita ada iki naik, guys. Jare pemirsa iki nek aku ki mbok tak masak engko pas gak ngerti mun anakku kurek yo kudu pilek barang, guys. Pernah masak dikasih sama tetangga kae. Mulai rasa wadah itu biasa. Kita langsung tata sekalian. Kayak iki sebenarnya pernah apa jenenge tak golekno tante Dene wong tapi jenenge genjer iku gak mesti ana bendino. Mbak gak entuk. Tapi pernah tante Dene iki blonjo isuk nganu, guys. Pas ono aku tak baleni beberapa minggu yang lalu aku tak jajal nang kono. Takok mbah sing maskeran piye andeng pom bensin Mbak Fitri lho pemirsa, Mbak Fitri encing. Nah, kuwi kan dodole nang kono, guys. Mbak Fitri encing tanggone Mbak Lipah iki lho, tanggone Mak Denis. Kuwi kan dodole bensin ecarane bensin anu ki nang kono. Kadang kuwi tuku nang kono pemirsa. Kuwi nganu apa jenenge? Gak ono pas aku rono iki kawanan, guys. Lah iki mang rono kok ono perang gendil tak sikat ae. Genjer iki nek ditumis. Aku kena apa doyan kan, aku biyen tau merantau nang daerah Jakarta nang Tangerang. Ono. Saya nek oncom to lidahku sik asing, guys, gak sepiro seneng. Yo doyan tapi gak hobi koyo seneng kok genjer koyo apa meneh yo. Aku sih. Jadi tanggone Mak
cicilane wis nganu. Untuk jajan MBG garingan yo urung dipangan anak. Tak totone kulkas kok semrawut kabeh. Kulkase kok semrawut Mbak Eka. Semrawut tuwut. Nah, nek Brambang gak di sini, guys. Brambang di sana. Mungkin aku urung masak, guys. Tuku sarapan sih. Wong orang gelintir ae. Kadang yo dikon tante Deni, anu ku sih Mbak, anu tuku kadang kula iki gak cocok ya pemirsa. Ya kadang nek pas saka cepu, lah kok klambi kok ndeluwer kabeh. Pas saka cepu biasane, guys. Aku mus prapat pira aku lali lah. Biasane iki yo nek 10.000 yo 8.000, 9.000, 12.000 sekitar itu nanti seberapa. Aku tuku apa lagi? Seprapat. Ini minyakku yo entek. Karek sang ini. Terus tuku. Iki tuku sedih ini. Iki mang aku mburu apa? Golek genjer. Nek kene iki gak ono, guys. Pasar cilik, pasar Kapuan iku. Gak ono. Masuk golek iku dhisik. Aku ki cepet ngentakno Brambang. Mari nek sore sithik Brambangnya apik-apik guys milik Sriani. Nek pasar meneh ku luweh apa nek ngarani? Luweh lengkap jenenge pasar gede. Pasar merah iki seperti pasar Jepang pemirsa. Tutupe iki habis zuhur. Nek pasar Kapuan iki jam 9:30 nek wis ora ono wong. Pasar cilik, guys. Rotine di mana? Iki kucingku ireng ini ndi suwengi ora ono. Edan wedokan. Kewane nuku, guys. Edan wedokan. Edan aku ya pe gawe ramuan herbal anti mencret biasa penjaluk pucuk godhong lekku. Godhong jambu biji. Dadi mam rotine. Mamne. Sek piro iki? Anu aku ki pokoke anggere ana tempe, sop-sopan, kuwi lengkap. Atiku ayam, guys. Soalnya kadang kalau dadakan goreng tempe. Yo ana bener juga sih pemirsa iki. Protein tempe. Nek bakwan jagung ki karbohidratnya double ki yo gak apik. Ya nek sekali-kali bakwan jagung yo ora apa-apa, guys. Tapi kena meskipun biyen yo ana sing ngomong Mbak Eka lawo iki amen tempe ae, tapi justru tempe iki luwih imbang proteinnya timbang yo biyen lah pas kontene mae. Biyen Mbak Eka panganan amen tempe gak masalah. Justru protein iki imbang daripada bendino bakwan jagung. Bakwan jagung kan karbohidrat ya. Karbohidrat kebanyakan ku yo ora apik wis usia dewasa. Ku yo ana pemirsa sing ngono sing komen ngene kontene mak nih guys, gak konteniku. Lebih baik nek misalnya protein lawo iki mending tempe imbang. Nek bakwan jagung ku wis karbohidrat sik sego. Ya masuk akal juga sih. Iki guys, anakku tak tulang sego kuning. Kadang kula niki yo rantek, mulane kadang kula iki ana sing takok pemirsa, kok gak dimasakno anak ini, kadang kula iki gak entek. 3.000 kan kadang anakku gatene nek awake rada kudu pilek ngono kuwi. Nganu guys, apa namane? Mangan yo kadang iki dienggo sampai awan, kok sorene tak goreno endhog. Aku tuku endhog kadang 1/2 kilo, kadang seperempat. Mesti. Nek sosis kuwi tak nggo campuran sop iku yo gak bendino, guys. Kadang kala ya ana, kadang kala iki apa namanya? Mam, ya di mam. Wes jo nangis. Mane awake usum guys iki. Lah piye ya aku ora blonjo iki nek anakku ora tak jak terus melok sapa. Melok lekku yo kadang gak gelem. Wes piye. Pemirsa yo tak tutup kontenku ya iki mang. Berburu apa genjer. Aku nek genjer ning lagu genjer-genjer, guys.
aku zaman biyen. Nek maneh ya. Sithik-sithik ora ngombe obat ya. Cah cilik iki imune lemah, guys. Jadi gampang lara. Cilik iku wis padha jaga kesehatan juga sendiri cah cilik. Aku kadang kalau nek nganu niku kita periksa guys. Udah aman penyakit ning dokter. Terima kasih. Ojo lali lek kamu sampai keluarga Mas Gopeng ya gimana ya sekali-kali yo metu kontennya aman nang omahe ndoprok ae. Tetap semangat, mohon maaf jika mungkin ada konten-konten belum saya kerjakan soalnya keterangan anak loro guys, ya mohon dimaafkan ya. Tetap semangat, jaga kesehatan, masuk tabarakallah, ojo lali lek kamu sampai keluarga Mas Gopeng. Nah anak larone baik kan nyuspur sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.